wis tak jahit. Metu makdir ngono. Oh, jahitane aku streng le. Dulu parah man. C, J, B. Wah, jenengan wis nganggo topi. Heh, ngene iki bayanganmu wis arep bal-balan apa arep futsal? Ora lek kowe nek. Lah. Asline sumpek. Sumpek apa? Sumpek kok kan masalah. Lah masalah ini digodho rombongan kae mau. Iya ngono. Iman iki sing kuat. Wis iman kuat. Lah sing ora kuat? Si Imin. Angel. Tukang gudane ya ning kono wae kowe. Bang TJ rawuh. Matur suwun Bang TJ. Ya. Om. Dari Bayonet. Ya, terima kasih. TJ sapa itu? Wae Udu. Sapa? Oh, Bang TJ itu dari Bayonet. Oh, dari Bayonet. Merah putih. Lah kira TJ ku. Udu beda. Oke. Piye jenengan piye? Ya wis nyanyi. Oh, tak kira karek nyanyi. Mungkin ada request lagu dari Bang TJ apa? Tadi requestnya apa ya Pak TJ? Pamer bojo tadi udah ya. Yang lainnya enggak apa-apa ya. Biar yang pakai kebaya merah, biar pakai yang kebaya merah ya. Oh, biar digoda jogetane ya. Sini-sini Mbak DJ sini. Gede rasa. Oke, oke. Gede rasa. Gede rasa. Gede rasa iki. Lho lagu. Gede rasa. Ayo karo kanggo dikriti. Ya iki ke lagu kok. Oh, gunamu iki gur cilik. Cilik dasmu. Acile ora dadi ngene iso. Alah ngono wae gur dine mbir nggo tambah pegel jare. Ayo. Tambah pegel. Iya ra? Iya. Ya iya. Tambah pegel kok dadine gantenge kok ngene iki. Ya kan wong iki cepet ta. Iku dua anakmu asline. Aduh. Kawin sontek ya ra? Karo apa? Karo satu dua apa? Ini tempat ini apa? Iya, alhamdulillah. Undangan penyanyi sing abang jenenge Jamilah. Jenenganku rasa sing sot kuwi angel kok. Sweet sweet. Yo di kanjeng. Yo sayangku. Kadang yo, kadang. Yo, kadang. Kleru sing digandeng iki kae. Asu sing campur asu. Sing ndi kae yo. Apa gendeng tanganmu? Cangkemmu ora. Dapur pun gak dino weruh. Iki sing ora tau weruh iki. Mbokmu wae jono iki pile. Gare-gare. Ya. Pelan-pelan aja. Piye? Pelan-pelan aja. Ayo ana sing penting metu yo. Hei, sampean iki ora ngisin-ngisin ki sing duwe gawe lho. Maksudku metu nang kene nang panggung ngono lho. Lah kene kok lek mugah saru nang ngono. Ditenggani Pak TJ, Bang TJ kok ngene kok. Berarti tekmu sing basa. Lah kok iso? Wong iki anggo alon-alon sing jelas. Iya. Nek ora dijelas yo cak keman sih. Lah kepiye? Iku alon-alon sing penting metu. Aku ora metu-metu alon yo tak. Oh, ngene iki lho. Nyanyi to Mas. Carane ngene iki sayang, berdiri. Nah, terus dicekel boyoke, ya toh. Hei! Aja dibrabru. Kowe iki aja nesunan. Eh, tak nesu apa? Wah, arek balapan. Sebagai apa we? Sebagai apa? Sebagai turunan. Tak gembur gore saiki. Ora iso kuwi ana ngis bensine. Mbah Buta iki weling. Ya. Oleh tuku motor ning ora RK. Untung mulai rampal kuwi mergo RK ra. Ah iya. Santai Pak, wah kayak gini. Bapak tak nane contoh sih. Tak nane contoh gini. Yang saya jenengan Riki ngundang penyanyi, jenengan kan dagelan profesional, iya. Ya tau dagelan wes dulur-dulur dua perso. Iya. Carane ngundang penyanyi sayang berdiri, ya tau ben ketok mesra sesok itu Bali Pak TJ cekel set boyoe. Ngono kuwi baleni. Ini ki, ayo. Orang sembodo bujune papat. Wah cerewet bang. Ayo, kaya aku mau, isora. Ayo, ayo. Ngapa? Kok bersing? Tiga yang mau, kaya besi malu. Aku nak ini lakuan oleh. Ayo, alon-alon sih. Hei, sekomburi, sekomburi. Lemun wes,
Aku tangane mburi seleke boyok. Tangane sing kiwa. Nah. Sing ngisor. Nah, diangkat. Mendi yo aku ora kuat. Ora kuat apa? Ora kuat dino gembelo. Asu yo gede-gede banget. Yo aja nesu karo penyanyiku. Mambiat mayo. Kira-kira kepiye? Si dipaske jis minor. Ya, terke sih. Mambiat semono kuwi nadane. Lanang bae. Ya iya semono kuwi. Sragenan engko sing nyanyi Jamila. Ya to, iki mumpung ditenggani Bang TJ. Iki kan Mambiat Mayon iki BC nang Pandolu pertama. Pandolu iya ya. Gesek asu. Jeneng marai desa ya iki ya. Mambia. Ngepaske musik to. Ora penyanyiku kok malah gatelen iki ngopo to? Aku latihan joget lho. Joget iki joget ning ngepaske. Ning. Alah. Umume nek wong joget iki. Iki sing maju iki dodo. Lah ngopo maju ngene? Aku duwene iki lho. Mambiat mayon emang sitoya kemayu. Iya, sayangku sini. Sayangku sini sayangku. Sayangku sini, lo aja meri mbak karang yo bagane dewe-dewe wong bagus ni jejere panten karo wong ayu. Nah suarane ya. Rabies pasangane sopo? Hei! Lah kok nesu gitu? Pasanganmu ki sopo? Goleo jenengan ki goleo oke banget kayak lo rombongan kono kayak oke. Nah segelumnya sing tua-tua ye disyukuri yo tak syukur ayo santai bahasane ya suarane sayang apa sayang iya besok kalau kita liburan ke luar negeri ya luar negeri dong iya sayang. Yo, luar ngerokok. Hei, bu yo sing apik karo bojo sayang. Sayang. Iya. Biar aku tidurnya nyaman. Besok iya. Aku dibeliin kasur yang empuk. Beres besok saya beliin. Alah, main kasur empuk ya apa? Aku takut kaki apa, Mas? Yo, gue ngerti dhewe lemah no. Lho, lemah. Wong kuwi apike turu ning lemah. Lah, aku ora kesusu ke. Ya sesuk tak kesusokke. Eh, sayang ngene. Ajar lan ninggal to. Sayang. Sesuk turun ning kuburan ya. Kangro tak pateni sik. Sayang, ini kan cuacanya panas. Aku besok beliin mobil yang ada AC-nya. Yes. Beres pokoknya tak beliin mobil Alphard yang terbaru. Telek Alphard ya apa? Alphard apaan saya apa? Aku mobilnya apa, Mas? Loh, bandoso. Eh, kowe pasanganmu gendi? Sayang. Kowe susu langsung bleseke wae ya. Ora sanggo Alphard, ora sanggo bandoso. Langsung sore modar ra wis. Sayang, besok kalau kamu habis nyanyi gini toh, terus kamu tak beliin hamburger biar sehat gitu loh. Makane hamburger aja nganti kalahno beli pizza. Oh. Hei sayangku, aja kalah. Pokoke sesuk tak tukoki hawuk-hawuk. Hawuk-hawuk ki apa? Hawuk-hawuk ki apa? Seko telo ya su. Sing rada mbois iki dagelan ngundang kok hawuk-hawuk. Ya akeh keserakat kok wong wis. Sayang, kamu kan iya. Nek kuwi kan kurang pas. Nah, sing pas apa?
Nah, sing pas. Oh iya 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 iya. Ya. Sayang sayang. Iku kene, iku. Eh, sing kene, kene. Ayo ya kene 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 kene. Oke. Sayang sayang, sini. Duduk sini sayang sini. Kowe kono, kowe tengah aja ganggu keluargaku. Sayang sayang, besok kalau kamu habis sanggulan gini toh, terus tak beliin sampo dari luar negeri ya. Ning samponya apa ya nak ya? Ya yang mana aku bayarannya sasi 1 juta kok. Terus apa? Make up langsung, smoting, krimbat, arida sablon. Iya. Nenek, sayang sayang. Iya sayang sayang ya. Iya iya. Ora usah tuku sampo sing werna-werna. Kowe tak kramasi nganggo ambas ya. Hei, kowe iki sing duwe gawe kok mbok polo iki piye to? Ya ora tak go praktek mbener ora bayaran kok cerewet bae. Pasang-pasangan. Lah ya pasangan. Sini sayang, biar kita tambah mesra. Biar kita tambah mesra, nyanyinya saya gendong. Tak gendong gini, biar mesra. Ayo Mas Bagus. Hei, hei, wale, wale bi. Saya gendong ini kowe. Saya gendong ini sampean kok malah mbok gendong kan gendong ini. Orang suci, gendong iblis kamu. Lah kok sibok ini ya iso-iso nih gendong enting. Neng kemoknya bayangnya kayak, lah dia kayak gendong kiri tau. Hahaha, anu Mas, malam pertama. Oh, malam pertama jelas toh. Iya, sayang-sayang malam pertama kita di bintang di hotel bintang 7 ya. Iya. Nah, malam pertama pokoknya aku cukup wong loro bae. Ya aku cuma nang hotel loh. Wah, hotel bintang 5. Loh, Mbak. Malam pertama rasane ngendi sih ya? Tapi neng gerdu bae. Kok neng gerdu ngopo? Ah, hotel dasmu. Padha iblis e. Wis. Bayangno. Iki bayange ya. Iya, iya. Upamane kaya Mas Beje karo Mbak Jamila. Aku karo Dinok Galuh. Iya. Terus kaya Popi karo Mas Sugi. Iki malam pertama le nembung kepenak. Nok, Mas pengin. Sayang, aku ingin. Terus nek mbok gendoro Pak Genti iki le nembung piye? Oh iki ya sak nyang-nyangan Mas. Lah kok nyang-nyangan piye? Piye? SMS. Ya piye? Piye? Sedobora. Dadi iki nganti saiki lagi urung kelakon iki. Bareng wis nang kamar. Wis nang kamar no. Loh, mangka. Wis dibanding iki sing lanang ora sing wedok ora. Macan. Kuwi iblis ya iblis ora ora kebangetane iblis ya. Ya, linggo. Lah kok akon sing digawe linggo iki sebagai apa? Hah? Kok akon sing digawe linggo iki sebagai apa? Sing bayar aku. Lah gini kok akon. Kaya dibayar. Hah? Kaya dibayar. Ora ya rupane kok ngono. Dibayar, dibayar sing tenang wae. Pak. Dak lak apa? Ayo apa? Apa lagune, Mbok? Satu hati sampai mati. Oh, satu hati sampai, sampai mati. Mati. Satu hati peneno blimbingku. Om teke saya. Aku tunggu wi. Ayo mbok karemu. Satu hatiku tunggu wi. Aku begini. Lagi. Aku seneng lho. Ngene iki lho rukun. Iya toh. Bapak ibu, bapak anak dorukun ngene iki. Tendang-tendangan ki angel lho nek larune kuwi. Iso digoreng dhuwur ya? Iya ora kok. Wong bapakku wis mati ya. Ayo karo bau. Aja. Kan wis padha. Iya. Ya, kita terus kira Mas iki. Diteruske ora lagune mau.